Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Karim, energi penuh berkah bersama 96,8 Perkasa FM. Selamat sore, kaum perkasa muslimin muslimat, santri pada pesantren Al-Fatahiyah, Mirian Kranti Boyolali Tulung Agung. Sore ini kembali kita hadirkan Zona Islami Spesial Ramadan, edisi 6 Ramadan 1444 Hijriah. Alhamdulillah sampai dengan hari ke-6 ini kita masih diberikan kelancaran untuk menjalankan ibadah puasa. Dan kaum perkasa muslimin muslimat, di Zona Islami Spesial Ramadan sore hari ini masih didukung oleh RSUD Dr. Iskak Tulung Agung. Dan hari ini kita akan langsung membahas dua hikmah ya. Yang hikmah ke-6 ini berkaitan dengan keterpaksaan tidak akan menimbulkan kesenangan. Kemudian nanti dilanjutkan dengan hikmah yang ke-7 dengan temanya ketika sedikit tidak membuat kita cukup, maka banyak pun tidak akan membuat kita cukup. Baik, langsung saja kaum perkasa muslimin muslimat, kita mulai Zona Islami Spesial Ramadan sore ini. Kajian kitab Hikam Al-Hadadiyah langsung bersama dengan beliaunya Kiai Muhammad Anang Muhsin. Semoga baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kita sampaikan selamat sore kepada seluruh santri Pondok Al-Fatahiyah dan para pendengar Radio Perkasa FM 96,8 FM dimanapun berada. Mudah-mudahan kita semua senantiasa dalam bimbingan, hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa ta'ala. Meneruskan kajian Zona Islami sore menjelang berbuka, kita mengupas Hikam Al-Hadadiyah, mutiara-mutiara hikmah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kita sampai kepada hikmah yang ke-6. Hikmah yang ke-6, bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatus sadisah, hikmah yang ke-6. La tadumu ma'al kulfah ulfatun. Rasa cinta ma'al kulfah yang dipaksakan, layadum itu tidak akan kekal abadi. Jadi rasa cinta atau kasih sayang ma'al kulfah apabila dipaksakan itu layadum tidak akan pernah langgeng. Hikmah ini simpel sekali tetapi kandungannya sangat luas. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau memberikan satu mutiara nasihat kepada kita semuanya bahwa rasa kasih sayang, rasa cinta, rasa senang yang dipaksakan itu la tadum tidak akan pernah langgeng. Maksud kulfah ay at-takalluf wal masyaqqah. Jadi keterpaksaan itu tidak akan membuat langgeng rasa cinta. Ulfah ay mawaddah wa mahabbah. Jadi yang dimaksud ulfah itu adalah rasa cinta, rasa senang. Artinya rasa senang yang dipaksakan itu tidak akan pernah langgeng. Maka fala yukalliful abad nafsahu li fi'li ibadatin minal ibadat fauqama yutiquhu minha liya'lafaha wala yamullaha fayutawimu alaiha
Oleh karenanya berdasarkan hikmah ini, maka hendaknya kita nggih ngibadah niku diperintahkan. Tetapi kita harus bisa mengukur diri kita sendiri. Artinya fala yukalliful abad, maka kita atau seorang hamba hendaknya jangan memaksa dirinya untuk melakukan satu dari sekian banyak ibadah fauqoma yutikuhu minha, yang melebihi dari kemampuannya. Jadi awake dhewe niku ojo ngelakoni ibadah, jangan memaksa diri kita melakukan ibadah sekira kita tidak mampu, di luar kemampuan kita. Jangan kamu paksa dirimu melakukan suatu ibadah di luar kemampuanmu. Kenapa kok kita tidak boleh memaksa seperti itu? Memaksa diri kita melakukan ibadah yang fauqoma yutikuhu minha, yang di luar kemampuan kita. Kenapa tidak boleh? Liya'lafaha, agar kita itu bisa nyaman melakukan ibadah. Wala yamullaha, dan tidak bosan. Kalau nanti kita memaksa diri kita melakukan ibadah di luar kemampuan kita, nggih, maka yang terjadi nopo? Kita ndak nyaman. Kita ndak nyaman. Di samping itu, setelah kita ndak nyaman, mungkin kuat sedino, kuat rong dino, bar ngono gejlek. Kita akan bosen. Jadi misalnya kita niki orang dereng nate sholat tahajud, kemudian nopo kita melakukan suatu malam, kita melakukan tahajud, mumpung enek waktu langsung sholat tahajud 200 rakaat. Padahal urung tahu sholat tahajud, langsung tigiyet nih sholat tahajud 200 rakaat. Bar ngoten gejlek, benjing kapok. Iki rapik niki, kata Imam Haddad, mboten apik ngoten niku. Jadi kenapa kok ndak bagus? Karena sesuatu itu apabila dipaksakan melebihi dari batas kemampuan, maka ndak akan langgeng, ndak akan lama. Padahal Allah Subhanahu wa taala niku seneng amal niku napa sing iso istiqomah. Allah itu seneng, lebih seneng amal itu bisa kita lakukan secara istiqomah terus menerus senajan tidak begitu banyak, daripada amal banyak tetapi tidak istiqomah. Makanipun di dalam sebuah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh dos pundi? Ahabbul a'mal ilallah madawama alaih sahibuhu wa in qala. Akhrajahu Muslim wa Ahmad an Aisyah radhiyallahu anha. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, ahabbul a'mal, amal sing paling didemeni Gusti Allah niku adalah amal yang dilakukan istiqomah, amal yang bisa dilakukan secara kontinu terus menerus istiqomah wa in qalla, meskipun amal niku namung sekedhik niki lho. Jadi kita hendaknya mengukur diri kita, jangan membebani diri kita dengan suatu pekerjaan yang melebihi batas. Ibaratnya cara momotan nggih. Cara momotan niki kapasitasnya kuate, misal kuate sekental, ojo kok iseni 2 kental, kira-kira mungkin apa? Mogok, langsung bobrok mangke. Ngoten. Akhirnya gejlek. Seperti listrik kapasitasnya piro? 900 watt misalkan.
Maka jangan kamu bebani listrik sing namung 900 watt niki dengan daya misalkan nopo, wah lampu ini di total piro 1500 watt, gejelek badan, gejelek, murup sedilut, pet lap langsung pet. Nah, kenapa? Gejelek. Lah awak nggih ngoten, ibadah itu bagus, ibadah niku sae, ngoten. Cuman nek kenemenen melebihi batas itu malih ora apik. Makane Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad maringi nasihat dateng kita, la tadumu ma'al kulfa ulfah. Nggih. Rasa senang, rasa cinta itu apabila dipaksakan melebihi batas itu tidak akan bertahan lama. Nggih. Mila sing paling apik ibadah niku cara kita kepengin ngibadah nggih, kita ukur kemampuan kita. Dikatakan wonten mriki nggih, wa fil misli qalilun qarra khairun min kasirin farra. Amal yang sedikit tapi iso istiqomah iku luwih apik tinimbangane akeh tapi farra ndang ilang. Ora iso istiqomah. Satu contoh ngoten wau. Awake dhewe niki umpama lho nggih. Salat duha dikatakan teng mriki fa sholatud duha rakaataini ma'al mudawamah alaiha khairun min itsyaniha bisamani rakaatin fi yaumin faqat. Dadi awake dhewe menika ngelakoni salat duha bendina 2 rakaat misale, bendina 2 rakaat tapi iso istiqomah terus setiap hari bisa kita lakukan meskipun hanya 2 rakaat, itu lebih baik daripada langsung 8 rakaat tapi mung sedina tok baru ngono sesuk kapok niki nggih. Tapi ya tentunya ojo kenemenen titike, kalau kita kira-kira mampu 4 ya 4. Ngoten lho nggih. Lek 4 kira-kira mampu mboten? Mampu, rata-rata mampu. Wis 4 rakaat ora-orane untuk pemula kita istiqomah sholat duha 4 rakaat. Mungkin pertama kali lek sik pengen belajar. Bagi kita yang belum pernah sholat duha ya wis untuk pemanasan piro 2 rakaat. Mungkin pertama kita melakukan 2 rakaat dino iki 2 rakaat. Sesuk 2 rakaat. Sok emben 2 rakaat. Lek wis 3 dino ditambahi 2 rakaat malih. Hari keempat piro? 4 rakaat. Wis ngono wae, 4 rakaat. Hari kelima 4 rakaat. Hari keenam 4 rakaat. Wis 4 rakaat iso istiqomah. Niku luwih apik tinimbangane langsung 8. Belajar langsung 8 bar ngono napa? Gejelek. Gejelek iki malih bosen. Iku elek ngoten nggih. Mula Imam Haddad ngiling nih dateng kita. Awas lho. Ukuran awakmu. Nek arep ngibadah ukuran awak kita piyambak. Sebab kemampuan kita niku masing-masing mboten sami, ora padha. Enek di antara sampeyan misale sing deres Al-Qur'an sekali deres sak juz, enten mboten? Enten. Enek sing napa sik lekas belajaran, lek dipaksa kudu sak juz bar ngono sesuk merotoli. Ya. Ngoten niki, satu contoh zona Islami, ngaji niku apik napa elek? Ngaji niku apik. Apik to? Tapi lek ngaji ngete zona Islami pirang jam? 5 jam. Kira-kira sesuk kapok ora? Kapok. Makane zona Islami ini hanya dibuat pira? 1 jam, nggih. Pokok sak jam ritek lah bendino. Padahal kan sedina sewengi 24 jam. Yang digunakan ngaji zona Islami mung sak jam. Wis ora apa-apa, sing penting iso istiqomah. Iso istiqomah niku lho senajan mung sak jam luwih apik daripada terus ngedur. Nggih, zona Islami 10 jam.
Bar ngono sesuk kapok, sesuk waleh. Ngono ki ndak apik ngoten nggih. Mila Imam Haddad nasihatipun sederhana. Nggih, sesuatu niku lek dipaksakan itu ndak akan bertahan lama. Ndak akan bertahan lama. Nggih, rasa senang itu kalau dipaksakan niku mboten suwi. Mila saking menika fala yukalliful abad nafsahu li fi'li ibadatin minal ibadat fauqama yutiquhu minha, maka jangan sampai kita membebani diri kita dengan ibadah yang di luar kemampuan kita. Nggih, memang kita kudu mempeng nggih, tapi ukuran sesuai karo kemampuan. Ngoten lho, diukur sesuai dengan kemampuan. Jangan melebihi batas. Kenapa kok tidak boleh melebihi batas? Supaya kita seneng. Nek awake dhewe niku ora koken gitu. Ndak keberatan. Maka kita enjoy melakukannya niku penak. Ras neng rasa neng ati niku penak, tur ora bosen, ngoten niku. Sehingga akhirnya fayudawimu alaiha, kita saged istiqomah utawa langgeng. Mila ulama ndawuhne qalilun qarra khairun min kasirin farra. Amal sing sekedhik tapi iso istiqomah iku luwih apik timbangane akeh ora istiqomah. Mula fa sholatu duha rakaaten, nglakoni salat duha misal 2 rakaat utawa 4 rakaat tapi ma'al mudawamah alaiha, tapi istiqomah terus menerus, khairun niku langkung sae luwih apik tinimbangane ityaniha bis samana rakaatin, luwih apik tinimbangane nglakoni 8 rakaat tapi mung sedina tok. Sedina tok. Nyapa kok kur sedina tok, waleh aku. Waleh aku ngono. Ngono bahasane nggih. Lah niki wa sholatul witri salasa rakaatin, salat witir 3 rakaat tapi istiqomah ma'al muwadzabah alaiha khairun min ityani ihda asyrah rakaatan fi lailatin faqat. Salat napa witir niku berapa rakaat maksimal? 11. Tetapi kita misalkan wis aku tak 3 rakaat mawon. 3 rakaat sing penting iso istiqomah. Itu lebih baik daripada kita itu 11 rakaat tapi mung sewengi tok bar ngono wis kapok. Waleh. Lah iku sik luwih apik napa? Sing dadekne seneng, ngoten lho nggih. Mila awake dhewe aja sampai membebani diri kita dengan sesuatu yang melebihi batas kemampuan kita. Kita harus ingat dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad, ahabbul a'mal ilallah madawama alaih sahibu wa in qalla. Amal sing paling ditresnani Allah, sing dadekne Allah luwih remen niku nek amal niku saged kita lakoni istiqomah senajan boten kathah. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad dawuh malih, khudhu minal amal matutiqun. Hei para sahabatku, kata Rasulullah, awakmu lakonono amal sesuai karo kemampuanmu. Silahkan awakmu ngelakonono ngamal sesuai dengan kemampuanmu. Nggih, sing penting awakmu ndak waleh. Fa innallah la yamallu hatta tamullu. Krana Gusti Allah niku mboten bakal waleh maringi nikmat. Allah ndak akan waleh memberikan rahmat kepadamu hatta tamallu, sehingga kamu waleh ngibadah. Lah, mula ibadah sing dadekne waleh niku ndak apik. Kenapa? Lek awake dhewe niku waleh ngibadah, Gusti Allah ya waleh maringi nikmat. Gusti Allah niki mboten bakal waleh maringi rahmat, maringi nikmat dateng kita selama kita mboten waleh ngibadah. Mula ngibadahi awake dhewe aja sampai waleh, aja sampai bosen. Piye carane ben mboten waleh, mboten bosen? Aja sampai
Jangan sampai melebihi batas kemampuan kita. Ngoten nggih. Mila akhire Imam Haddad mengatakan la tadum ma'al kulfah ulfadun. Jadi sesuatu niku lek dipaksakan itu tidak akan bertahan lama. Maka mudah-mudahan kita sedaya niki nggih diparingi kemampuan taufik hidayah kali Allah iso nglakoni ibadah istiqomah. Maka yang paling baik ibadah itu adalah istiqomah, dan bahkan ulama mengatakan al istiqomah min a'dzamil karomah. Keramat sing paling gede itu adalah istiqomah. Istiqomah ngaji, istiqomah zikir, istiqomah jamaah. Itu adalah keramat sing paling gede. Keramate para wali-waline Gusti Allah. Keramate wali niku kathah. Enek sing wali sing keramate iso miber ning awang-awang. Enek sing keramate iso mlaku ning dhuwur banyu. Enek sing keramate nglempit bumi, gitu. Enek kados Syekh Abdul Qadir keramate napa? Iso nyabdo tulang-tulang dadi pitik malih, gitu. Nah, keramate para wali iku sik kalah karo istiqomah. Maka dikatakan a'dzamul karomah al istiqomah. Istiqomah, orang itu bisa ajek istiqomah di dalam beribadah, itu adalah keramat yang sesungguhnya. Keramat yang sesungguhnya istiqomah. Makanya awake dhewe ngaji ngeten iki senajan ndak suwi iso istiqomah terus, awake dhewe ngaji terus deres Al-Qur'an, terus awake dhewe istiqomah jamaah dan lain sebagainya. Iso istiqomah itu adalah a'dzamul karomah. Maka mudah-mudahan Allah maringi pitulung kita saged istiqomah. Amin Allahumma. Kita lanjutkan kaum perkasa muslimin muslimat menuju ke hikmah yang ketujuh, yaitu pada saat sedikit tidak membuat kita cukup, maka banyak pun tidak akan membuat kita cukup. Selengkapnya pembahasan ini akan langsung disampaikan oleh beliau Kiai Muhammad Anam Muhsin. Semoga ya, kita lanjutkan kajian hikmah yang ketujuh. Al-hikmatus sabi'ah, hikmah yang ketujuh, mutiara-mutiara nasihat Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Qala radhiyallahu anhu, berkata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, man lam yadfa anhul faqra qalilul mal lam yuhasillahul ghina kathiruhu. Man lam yadfa anhu faqra qalilul mal, barang siapa yang sedikitnya harta, barang siapa yang sedikitnya harta tidak bisa menghilangkan kefakirannya, artinya barang siapa yang di saat hartanya sedikit tidak bisa membuat dia cukup, tidak bisa mencukupi kebutuhannya, bagaimana? Lam yuhasillahul ghina kathiruhu, maka melimpahnya atau saat banyaknya harta sekalipun tetap tidak akan membuat dia merasa kaya atau merasa cukup. Jadi orang itu apabila tidak qanaah, ngoten nggih. Qanaah itu kan napa? Nrimo apa eneki. Misalkan kita hanya punya uang pas-pasan. Kalau kita punya uang pas-pasan, mesti nek kita qanaah tetap ini kita anggap cukup wis. Ya mungkin kita makanannya agak lebih murah, tapi kan bisa cukup. Kalau orang itu bisa qanaah, intine uang yang sedikit menjadikan qanaah, maka ketika uang itu banyak, maka dia akan bisa bersyukur. Tetapi hikmah yang ketujuh, nasihat Imam Haddad ini bagaimana? Man lam yadfa anhul faqra qalilul mal, barang siapa yang saat qalilul mal, saat hartanya sedikit, barang siapa yang saat hartanya sedikit
bondone sekedhik pas-pasan kok lam yadfa'anhul faqra, kok tidak bisa menghilangkan kefakirannya, atau di saat hartanya sedikit dia kok tidak merasa cukup, maka jaminan meskipun nanti hartanya banyak tetap dia akan merasa tidak cukup. Niki hikmah niki sangat mendasar. Kadzalika, demikian pula kata Imam Haddad, man lam yang tafi biqalil ilmi, barang siapa yang pada saat ilmunya masih sedikit kok ndak bisa memanfaatkan, ilmune sik titik kok ndak iso memanfaatkan, maka pasti ketika ilmu itu banyak dia akan lebih tidak bisa memanfaatkan. Hikmah ini sangat luar biasa, mari kita pahami bersama-sama, nggih. Jadi orang itu mestinya kan diwajibkan napa qanaah. Termasuk sifat mulia yang diberikan Allah kepada manusia adalah qanaah. Qanaah niku maknane napa? Nrimo. Nrimo ing pandum. Misalnya begini, kita itu misalnya uang kita hanya cukup untuk menu, misalnya jangan tempe, ngono nggih. Misalnya pas duit awake dhewe titik, kita niku duit titik tetukokne sate ndak cukup, tapi kita pomo napa niku purun jangan tempe, purun ndok telur itu cukup. Maka mestinya kita itu jadi orang qanaah. Ketika Allah Ta'ala memberikan harta kepada kita pas-pasan, mestine wong sing apik itu tetap menganggap cukup wis. Dicukup-cukup nih. Masih harta kita pas-pasan, meskipun duit kula pas-pasan wis tak cukup-cukup nih. Itu mestinya begitu kalau qanaah. Tetapi kalau orang itu sedikitnya harta, pas-pasane bondo niki kok mboten dadekne dheweke merasa cukup, tidak mencukupi kebutuhannya, maka pasti wis meskipun nanti duwite kathah, pasti orang ini akan lebih tidak merasa cukup. Bal kullama kasura maluhu kasurat amaluhu. Bahkan mengke ketika duwite niku kathah, mesti lamunane ya semakin akeh, keinginane semakin akeh. Mungkin pada waktu duwite niku sekedhik, uang kita sedikit, mungkin kita cita-citane wis sing penting aku iso mangan, ngoten nggih. Sing penting iso maem, sing penting maem wareg ya wis dhuwit sakmene tak dadek-dadekne. Akan begitu, mestinya dia merasa cukup, panggah merasa cukup. Tapi kalau uang sedikit niki kok membuat dia ndak merasa cukup, panggah kurang-kurang mawon, maka pasti ketika uangnya banyak pun dia tidak akan merasa cukup. Bahkan ketika uangnya banyak, bondone kathah, mangke cita-citane ya semakin kathah. Mungkin nek duwite nyelot tambah, malih pengen tuku motor. Nggih, tambah meneh duwite pengen tuku mobil. Ngono. Tambah meneh pengen tuku pesawat. Mula Kanjeng Nabi Muhammad SAW beliau mengingatkan kepada kita, memang sifatnya menungso iki ra nek cukupe. Kanjeng Nabi dawuh dos pundi? Laukana libni Adam wadiyani min malin labtagha salisan. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Jadi menungso niku memang duwe sifat napa? Rakus. Rakus niku ndak merasa cukup, ngoten. Kanjeng Nabi dawuh, menungso niku nek misale duwe 1 juta, kepengin duwe dhuwit nomor kalih 2 juta. Lek umpama menungso niki diparingi bondo kalih Allah
sak kebeke jurang. Misalnya diparingi dhuwit sak kebeke jurang sitok, mesti wong kepengin jurang sing nomor kalih. Nggih napa nggih? Terus kata Nabi, lek menungso niki umpama wis diparingi Allah dhuwit rong jurang atau dhuwit rong brankas, pengen brankas nomor 3 mboten? Nggih kata Nabi. Kata Nabi lho niku. Karaktere menungso ngoten niku. Jadi umpama menungso niku diparingi Allah dhuwit rong brankas, dia tentu dia ndak akan cukup, pengen brankas nomor 3 labtagha salisan. Wala yamla'u jaufabni Adam illa turab. Kata Nabi, ora enek sing iso memenuhi wetenge menungso kecuali lemah. Maknane napa? Kecuali lek wis mati. Baru lek wis mati mandek ngono. Mula dieling teng Quran, alha kumut takatsur, bermegah-megahan itu telah melalaikan kalian semua hatta zurtumul makabir, sampai kalian semua pindah neng kuburan. Ngono. Lek wis pindah neng kuburan baru prei, ya toh? Lah, maka manusia itu punya karakter ini. Makanya kata Imam Haddad, dawe Al-Habib Abdullah Al-Haddad, awake dhewe niku lek mboten saged memanfaatkan bondo sing titik kok ndadekne awake dhewe ndak merasa cukup, yakino nanti meskipun bondo kita kathah tetap ndak akan merasa cukup. Tapi sebaliknya, kalau harta yang sedikit menjadikan kita qanaah niku nriman, wis ora apa-apa, eneke iki ya wis iki ritek, eneke jangan kangkung ya jangan kangkung, eneke tempe ya tempe, eneke ndok ya ndok, ngono. Kalau orang itu merasa cukup dengan sesuatu yang sedikit, maka pasti ketika nanti Allah memberikan tambahan rizki, dia akan lebih bisa bersyukur. Lebih bisa bersyukur. Makanya awak ini belajar. Kita belajar fayambagi lil insan ayyastashira bin ni'am allati an'amallahu alaih wa yakna'a biha wala yasdari biha. Gila. Maka lek wis ngerti koyok ngeten iki apa kewajiban kita? Kewajiban kita sebagai manusia sadari bahwa apa yang kita miliki senajan titik itu adalah nikmat dari Allah. Sadarono, Mas yo titik itu adalah nikmat Allah, anugerah Allah niku. Oleh karenanya wayak na'abiha, hendaknya kita niku qanaah. Qanaah niku maknane napa? Ndriman. Maknane ngono lho. Misale awake dhewe sakniki diparingi rezeki duwe montor. Aja nyawang sing duwe mobil. Lek awake dhewe diparingi rezeki Allah montor, ya wis syukuri. Montor kuwi syukuri. Gunakan dengan baik. Wis ora apa-apa montor litek, sing penting wis kena tak nggih mlaku ndak mlaku, ngono. Aja sampai awake dhewe diparingi napa? Rezeki montor terus awake dhewe nyawang sing duwe mobil, kira-kira ngenes apa ora? Ngenes iku. Ngenes iki lho. Duwe motor barang panggah ngenesnya apa kok ngenes? Lah, aku pengen mobil kok panggah motor ae. Ngenes akhire. Maka kata Nabi, ungdur ilaman duna, nek urusan dunya sawangen wong sakngi sore ben iso syukur awake dhewe. Ngoten lho. Sing duwe montor sawangen sing duwe sepeda, aja nyawang ning dhuwur. Dadi nyukur mengsyukur mangke, alhamdulillah wis pira-pira bejaku kula diparingi nikmat montor, kae kanca-kancaku duwene mung sepeda ontel, ngono. Lah sing duwe sepeda ontel aja nyawang sing duwe motor, nyawangen sing mlaku tok. Wis alhamdulillah
aku diparingi nikmat karo Allah sepeda ontel, ya. Tapi kan wis ora mlaku kae, tanggaku kae ning ngendi-ngendi mlaku. Ngono. Lah sing mlaku tok sawangen sing apa? Sawangen sing turu. Dadi mung gletak ngono. Wis ra duwe pedah, ra duwe montor, ra duwe mobil, tapi mung gletak ning omah, gletak ra iso mlaku. Nah, berarti sing iso mlaku kan sik bejo, alhamdulillah. Masih aku ning ngendi-endi mlaku tapi sik sehat. Kae tanggaku kae wis ora duwe apa-apa, malah ra iso mlaku. Lho ngono lho. Sehingga akhirnya tetap kita bersyukur. Mula petunjuke Nabi niku nek urusan donya ojo sampai nyawang wong sak dhuwur kita, ngenes mengke. Kita ndak akan bisa bersyukur. Tapi nek urusan donya sawangen wong sak ngisor kita supados kita saged qanaah, neriman lan supados kita saged nyukuri nikmate Allah. Tapi nek masalah ibadah diwalik, kita kedah nyawang manfauqah, sawangen wong sak dhuwur kita. Lek masalah ilmu sawangen sak dhuwure, weh aku ngaji mempeng ini urung enek apa-apane, koncoku kae luwih mempeng. Berarti aku sik kalah, aku kudu iso kaya kae, ngono. Awake dhewe misale mpun ibadah, sregep salat 5 wektu, sik sawangen sak dhuwur kita. Lah aku masih sregep salat 5 waktu sik kalah karo kae. Kae jamaahe sregep, salat tahajude sregep, aku sik kalah karo kae. Aku kudu iso niru kaya kae. Lah sing ahli tahajud, ahli jamaah sawangen sak dhuwure. Nggih, para ulama-ulama biyen niku lek salat tahajud iku malah 500 rakaat, 1000 rakaat. Ngono. Aku sregep salat tahajud sik kalah wong aku mung 2 rakaat. Berarti sik luwih apik kae aku kudu iso niru. Lho ngono. Nek urusan ilmu, urusan ngibadah, kita kedah nyawang wong sak dhuwure supaya napa? Awake dhewe enek semangat bisa menjadi seperti dia. Tetapi nek urusan bondo kita kedah nyawang wong sak ngisor kita supaya iso qanaah. Mula kewajibane menungso niku qanaah, neriman. Wis awake dhewe diparingi Allah napa sudah manfaatkan, syukuri, manfaatkan alhamdulillah, mangke lak ditambah dhewe karo Allah. Pokok peparingi Allah harus kita syukuri, kita matur nuwun, kita anggap itu adalah sesuatu yang besar, anugerah yang besar. Dan jangan sampai kita meremehkan nikmat dari Allah. Maka lek awake dhewe saged nyukuri nikmat sing titik, mempergunakannya qanaah, niscaya mangke nek Allah maringi nikmat sing luwih gedhe, awake dhewe akan lebih bisa bersyukur. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan napa niku ati sing qanaah nggih. Amin. Allahumma amin. Baik, kita lanjutkan kaum perkasa muslimin muslimat. Kajian kitab Hikam Al-Hadadiyah untuk hikmah yang ke-7 masih bersama dengan Kiai Muhammad Anam Muhsin. Semoga baik. Ya, kita teruskan kajian Hikam Al-Hadadiyah pada hikmah yang ke-7. Kadzalika, demikian pula sebagaimana orang yang ketika sedikitnya harta di sisinya tidak membuat dia cukup, itu ketika hartanya banyak pun dia tidak akan merasa cukup. Sebagaimana hal itu man lam yantafi biqalilil ilm, barang siapa orang yang ketika ilmunya masih sedikit kok mboten saged ngamalke. Barang siapa yang tidak bisa mengamalkan ilmu yang dimilikinya ketika masih sedikit, fahuwa minal intifa' bikatsiri ab'ad, maka ketika ilmunya banyak pasti dia lebih tidak akan bisa memanfaatkannya. Ini nasihat Imam Haddad kepada kita semuanya. Jadi ngeten, kita niki nggih, kita itu harus melatih diri kita, mumpung ilmu kita taksih sekedhik, maka kita kudu belajar napa memanfaatkan.
Fayambanghi liman fatahallah alaih bi ilmin minal ulum ayya'mala bihi wa yajudu bi ta'limihi liman yastafidu minhu fayurisuhullah bidzalika ilma ma lam ya'lam. Jadi kita itu hendaknya ketika Allah Ta'ala membukakan ilmu di dalam hati kita, ketika Allah memberikan anugerah ilmu di dalam hati kita, maka hendaknya kita itu mengamalkan ilmu tersebut. Ketika ilmu kita sik titik amalno, belajar diamalke. Wa yajudu bi ta'limi, setelah kita amalkan, lek konco kita pengen belajar dari kita, ajarkan, ulangno kepada orang lain. Ulangno, ajarkan kepada orang lain, tularno kepada orang lain. Maka dengan cara begitu nanti Allah Ta'ala akan memberikan ilmu-ilmu laduni, ilmu-ilmu yang tidak pernah diketahuinya. Oke. Ini sebagaimana di dalam hadis Fakot rawa Abu Naim fil Khilyah an Anas bin Malik radhiyallahu an. Sayyidina Anas bin Malik mengatakan, man amila bima alima, barang siapa mengamalkan ilmu yang sudah diketahuinya, warasahullah ilma malam ya'lam, nanti Allah Ta'ala akan memberikan ilmu-ilmu laduni kepada dirinya, ilmu-ilmu sing dereng nate dingerteni. Ngoten. Jadi ini jaminan. Para santri kepengin mboten ilmu laduni. Ilmu laduni niku ilmu tanpa belajar. Piye carane? Dawuhipun man amila bima alima. Ilmu-ilmu yang sudah kita ketahui lakonono. Amalkan. Kita ngerti jamaah niku fardul kifayah, ya wis tak lakonane. Jamaah niku anjurane Nabi, tak lakonane. Maca Quran niku sunai Nabi, apik banget, wis tak lakonane. Ngono. Dadi kita niki belajar ngamalke ngilmu-ngilmu sing pun kita ngerteni. Dengan cara kita mengamalkan ilmu-ilmu yang telah kita ketahui, niscaya Allah Ta'ala akan memberikan ilmu-ilmu yang belum kita ketahui langsung ditransfer Allah neng ati kita. Niki jenenge ilmu napa? Ilmu laduni. Ilmu laduni. Dadi nek awake dhewe ngerti sesuatu ibadah lalu kita melakukan, nggih, maka niscaya Allah Ta'ala akan memberikan kepada kita ilmu-ilmu sing dereng nate kita ngertos, warasahullah ilmama lam ya'lam. Oleh karenanya awake dhewe intine kan belajar. Semenjak sakniki mumpung ilmu kita niku taksih sekedhik, maka amalkan ilmu itu. Kalau kita bisa mengamalkan ilmu yang sedikit ini, ilmu sing titik niki wau kok saged kita amalke, maka bagaimana? Maka insya Allah ketika ilmu kita banyak, kita pun juga akan bisa mengamalkannya. Tapi suwali kata Imam Haddad, man lam yantafi biqalil ilmi, barang siapa yang ketika ilmune titik kok ra iso manfaatke, maka fahuwa minal intifa bikasiri abad. Maka niscaya ketika ilmunya nanti bertambah banyak, dia tidak akan bisa melakukan, lebih tidak bisa lagi. Lah wong ilmune titik ra iso ngamalke kok akeh, malah mumet gitu. Malah mumet. Mula lek ilmune titik mawon ndak iso ngamalke, maka wis mesti kata Imam Haddad, ketika ilmune akeh lebih tidak bisa mengamalkan lagi. Oleh karenanya apa kewajiban kita? Kewajiban kita ketika Allah Ta'ala maringi ilmu ning ati kita, nggih, belajar diamalke. Ngoten nggih? Diamalke. Lek cara napa ulama lek mbiyen nggih, ulama mbiyen, para sahabat mbiyen niku duwe ilmu
misalkan duwe ngilmu 100 kok enek sing 40%, 1/40 urung dilakoni mawon cilaka lho. Misale ngeten. Nek ulama mbiyen nggih, para sahabat, wong-wong generasi apik niku, zaman sahabat niku apik-apike generasi. Niku para sahabat mbiyen duwe ngilmu 40 misale. Kok iso ngelakoni 39, berarti enek 1/40 sing urung dilakoni. Nggih, 1/40 sing durung dilakoni. Ngoten niku dianggap elek lho sean. Dianggap elek. Atau ada lagi cara ilmune 10 sing dilakoni 9, nggih, sing dilampahi 9, sing urung dilakoni sitok, iku mungguh awake dhewe apik napa elek? Lek mungguh awake dhewe apik wisan. Tapi lek para sahabat biyen elek sean. Enek 10% durung dilakoni iku sik elek pisan. Iku lek para sahabat saking apike zaman sahabat. Tapi nek zaman sakniki diwalik, awake dhewe iso nglakoni ilmu kita 10% iki wis apik. Mula ora-orane awake dhewe lek duwe ilmu 10 kudu iso nglakoni 1 kudu iso. Lek duwe ilmu 80 iso nglakoni kalih minimal niku. Lek duwe ilmu pira? 20 nggih. Lek 10 harus 1 kita amalkan. 10% itu minangka zakate ilmu kita. Iku wis ora-orane wis ngoten. Makane syukur-syukur ditambahi, syukur-syukur awake dhewe iso ngamalke separo ilmu kita. Ngono ya. Belajar niki. Minimal pinten? 1/10. Kalau ilmu kita 10, minimal 1 harus kita lakukan. Syukur-syukur ditambahi 2, 3, syukur-syukur separo. Sae niku. Lek ilmune awake dhewe 20, ora-orane kita nglakoni pinten? 1/10 pira? 2. Ora-orane 2. Ilmu kita 100 harus kita lakukan pira minimal 10. 1/10 aja sampai mboten. Nggih, supaya ilmune barokah. Syukur kita niki napa iso nglakoni kathah saka ilmu kita. Mila niki ndadekne berkahe ilmu. Lek ilmu titik mawon awake dhewe urung iso nglakoni, urung iso ngamalke. Lah kok ditambahi neh umpama ilmune akeh kira-kira berat mboten nglakoni. Ya berat. Maka kata Imam Haddad, wong niku nek ketika ilmune titik kok mboten saged nglakoni, ora iso manfaatke, maka fahuwa minal intifa bikasirihi abad. Maka ketika ilmu niku bertambah banyak, dia lebih tidak bisa memanfaatkan malih. Maka supaya ndak kejadian itu bagaimana? Mulai sakniki awake dhewe kudu belajar ngamal. Kita belajar nggih, tapi kita harus berusaha mengamalkan. Makanya belajar mulai nopo salat duha. Salat duha senajan kalih rakaat kita lakoni, ojo sampai ora salat duha. Oke, kemudian salat qobliyah ba'diyah. Lek wis awake dhewe salat fardu jamaah kita lakukan, belajar ngamalke ilmu ki lho. Bar salat jamaah ojo lali qobliyah lan ba'diyah, berusaha kita lakoni. Nggih, berusaha kita lakoni. Lalu lek empun qobliyah ba'diyah napa? Mbok menawa awake dhewe mangke mulai belajar salat tahajud. Mangke lek wis bar tangi turu kita nglakoni salat tahajud, kita latih senajan mung kalih rakaat, 2 rakaat mawon riyin. 2 rakaat mawon dhisik, sing penting dilampahi. Terus awake dhewe belajar malih napa? Bar wudu, enek salat sunnah wudu. Jadi setiap kita wudu, bar mari wudu, langsung awake dhewe salat sunnah wudu pinten rakaat? 2 rakaat.
niate napa usolli sunatal wudu rakaataini lillahi taala. Jenengan harus tahu kemuliaannya salat sunah wudu. Nate suatu saat Kanjeng Nabi Muhammad niku tangklet neng Bilal bin Rabah. Sahabat Bilal bin Rabah niku muadzine Kanjeng Nabi. Suatu hari, suatu saat Kanjeng Nabi tangklet neng sahabat Bilal bin Rabah, "Wahai Bilal, jajal terangno, amalmu ki apa? Kok aku krungu," kata Nabi, dawe Nabi, "kula mireng serandalmu lho Bilal, telumpahmu ki lho ning surgane Allah punan. Amalmu ki apa?" Kanjeng Nabi tangklet nang sahabat Bilal bin Rabah. Lajeng sahabat Bilal bin Rabah jawab, "Ya Rasulullah, kula menika mboten kagungan amal kuwatah Kanjeng Nabi, cuman kula niku setiap selesai wudu kula niki mesti nglampahi salat sunah wudu." Subhanallah. Jadi setiap selesai wudu niki ngelakoni salat sunah wudu. Ternyata salat sunah wudu istiqomah dadi sebabe sahabat Bilal bin Rabah serandale telumpahe dimirengne Nabi srek wis neng swargane Allah taala. Nggih, makane belajar nggih bar wudu diusahakne salat sunah wudu. Nah, salat sunah wudu niki termasuk salat sunah sing dzu sabab al-mutaqaddim. Duweni sebab yang mendahului, sehingga bar salat subuh ndak apa-apa, bar salat asar, misalnya bar salat asar ngeten niki urung maghrib lho ya, bar salat asar sampean batal wudune terus wudu, langsung bar wudu salat sunah wudu. Loh, jarine bakda salat asar mboten angsal salat, kuwi sing ndak duwe sabab sing mendahului atau sabab yang menyertai. Nek salat sunnah sing duweni sabab yang mendahului kados salat sunnah wudu oleh angsal. Makane salat sunnah wudu niku kapan mawon kenek, sing penting bakda salat, bakda setelah selesai wudu kita salat sunnah wudu. Tabarukan derek dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan muga-muga iso ketularan kaya sahabat Bilal. Serandale wis neng swargane Allah, ngoten nggih. Maka kita biasakan sedikitnya ilmu kita latih diri kita untuk bisa berjamaah. Kita lakukan sehingga benar-benar Allah memberikan keberkahan ilmu kita. Muga-muga kabeh santri ilmune barokah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sore ini zona Islami spesial Ramadan kita sudah selesai dalam pembahasan hikmah yang ke-6 dan juga ke-7 dalam kitab Hikam Al-Haddadiyah. Sebelum kita akhiri zona Islami sore hari ini, ada kesimpulan singkat yang akan disampaikan Kiai Muhammad Anam Muhsin dan juga nanti sekaligus ditutup dengan doa. Semoga baik. Ya, kesimpulan hikmah mutiara nasihat yang ke-6 Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, yaitu apa? La tadum ma'al kulfa ulfah. Jadi sesuatu niku nggih, sesuatu apabila dipaksakan tidak akan bertahan lama. Tidak akan bertahan lama. Oleh karenanya kita itu jangan membebani diri kita meskipun dengan ibadah yang melebihi kemampuan. Jangan. Kita usahakan ya, kita lakukan ibadah sesuai dengan kemampuan kita. Sing penting kita jaga istiqomah. Meskipun namung sekedik, sing penting istiqomah. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi dawuh, Allah itu tidak akan pernah bosan memberikan rahmat kepada kita selama kita tidak bosan ibadah. Maka kita usahakan jangan sampai kita bosan ibadah. Kemudian yang kedua, hikmah yang ke-7, kesimpulannya kita harus jadi orang yang qanaah. Ketika Allah Ta'ala memberikan harta kepada kita misalkan hanya sedikit, berusahalah harta yang sedikit niki tetap kita anggap cukup, kita manfaatkan supaya kita cukup.
Sebab apabila sedikitnya harta niki kok mboten dadekne kita merasa cukup, mengke diparingi bondo kathah pun juga kita ndak akan cukup. Kemudian ketika kita ndak bisa memanfaatkan ilmu kita yang sedikit ini, maka niscaya ketika ilmu kita banyak lebih kita ndak akan bisa memanfaatkan. Oleh karenanya kita ketika Allah memberikan ilmu kepada kita yang sedikit ini, maka benar-benar harus kita latih untuk kita amalkan. Insya Allah ketika kita mengamalkan ilmu yang telah kita ketahui, niscaya Allah Ta'ala akan memberikan ilmu-ilmu lain yang belum pernah kita ketahui. Semoga kita diberikan keberkahan oleh Allah Ta'ala, diberikan rizki yang barokah, diberikan ilmu sing barokah. Allah Ta'ala mencintai kita semuanya, Allah Ta'ala memuliakan kita semuanya fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina, zaujatina, auladina. Allahumma arzuqna ya Allah ilman nafi'a, amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iyya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kaum perkasa, kita tuntas melaksanakan zona Islami yang ke-6 di bulan Ramadan 1444 Hijriah, dan insya Allah kita akan kembali lagi di Pondok Pesantren Al-Fatahiyah pada hari Rabu besok. Saya Amir Fatah pamit. 96,8 Perkasa FM, nyalakan energi maju. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.